Lho, iki piye to iki? Arep mrene rawani. Aduh, saya. Ya. Gawe wis to, engko iki wektune slantek. Lho, iki piye to iki? Arep mrene rawani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon, aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra nggih dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sino mandura? Yo, ge wis yo. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padosi iku. Yo, piye? Ono apa aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih lah jagat paisane ku Bathara. Eneng apa Antasena? Wos setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan ae dhewe kok aku ya mung nyirokke suarane Ndara Baladewa kok. Aku ya ngono ketemu Durna e. Ya. Lho kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki baleni ya. Kaira lara rampung selak Padang malen. Mbah, apa nggih? Awar balekke pusaka. Oh iya tak trima. Nyo. Oh iya. Pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Ngetro. Ora edan kok iki. Lah wong sampeyan iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Ngetro ora edan. Ah, aku iki pusaka tenanan. Ya. Lho pusakane dhewe kok wedi ora. Mboten nonton e. Sapa? Kang Mandura. Lah kuwi apa? Oh, ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusunya apa? Tak goleki e. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun dadi ngundurke pusaka, Pakde. Pusaka apa? Lho, Pakde rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, Nenggala tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake Nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak totok siramu modar kowe. Kene ya dawa dira pusakane dhewe ya, Tru. Heeh. Ndekno nek wis nyekel pusaka. Iki pitik sapa mlebu perkara aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo, tak trima. Ngestina tak kundurke Pakde. Yo, tak trima Antasena. Dimas Antasena piye, Kang? Aku wis weling karo sampeyan to, wis matur. Aja runtik atine, aja gelo rasane. Arep dikaya ngapa iki isih getulit gadinge awake dhewe, iki isih sedulure awake dhewe. Saiki cetha yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala, Irawan, Kakang Antarja, Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki witus entuk wahyu ratu ing kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabuning Ngastina. Saora-orane turune si Abimanyu, Kang. Saiki gandeng wis ana ratune sing ndapuk Nayaka aku. Dimas sing ndapuk Nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho kok kowe. Kano Irawan dadi tumenggung nggih ngestakaken dawuh Kakang Mas. Senopatine loro. Kula ngwabrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing temanggung jawab Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Yo Dimas aku manut. Yo Dimas aku manut. Kula Petruk tukang asah-asah.
Wah. Mbaya tumenggung apa lurah apa ngono lho. Abdi dalem kok mengasah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa ndara? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Tru. Ora ana pase banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ono piye. Kabeh do dadi senopati patih. Petro dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo. Aku kudu dadi prameswari. Tak cocok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksude? Ayo nek ratu idu ning cangkemmu kuwi. Wis tiwas mempeng ora. Aku dadi emban wae ya. Wah iya. Ya sing lak sing sok barengi ratu nek metu dedeng Semar nesu Semar ngono kae. Ora soal man. Wis ngono wae. Kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kowe seksi sibuk, Gong. Oke. Ayo, Mas Senopati ora malang kerik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong. Ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku pati njero, aku pati njaba, Kakang Pancawala pati njero. Terus Sirawan tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Galukaca. Ya Dimas aku mingkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggahing adiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati kudu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Ya Dimas, wis to dawuh. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setija Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Panembandana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Trakasura ini kok nggugu karepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kang Setija, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati, ora ning kene bapane rembugan. Menyang endi? Ning jaba. Babu Yayi. Modar we. Arake ra lunga. Kena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas we.
Ora ana wong apa-apa, das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah, sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk, nyogodo sirahmu. Tieng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho. Dolanan gudhek kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mraktekke kok mraktekke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ora genane ngarepe bendara kok dolanan gudhek. Anggepmu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani wae, wani nglimpe to. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Wadi? Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kadrenging rasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi kumajan iku kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng sastra wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusaning adil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa ki taran karo wong tuwa rasa kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Bagong brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi linggo wis miring. Nggone cupet e. Ha ya rasa-rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok mung kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndaran dasine wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok ya. Kowe kira bapak wedi ora? Ra. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget e, Kong. Getak ndara Werkudara. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, lah sembodo sore mau gleleng ya, Truk. Heeh, sapa-sapa dijotosi kene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Truk. Wah, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe kene? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot ki ora. Ya, Pak ngestoke dawuh. Kakang Pantarja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ing kala wau wonten mriki nanging sareng wonten. Lho, setija tekan kene? Inggih, Pak. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa setija anakku njaluk negara Ngastina?
dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negaring Stina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, baleke. Yo. Kok tak titipke Bapak? Ora. Baleke dhewe. Yo. Baleke dhewe kok aja titip-titipke bapane iki anggepe bapane kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapane. Pira bara iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya sak ora-orane digunyer. Digunyer dengkulmu mlocot. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Kulinamu ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca ora sah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah diadamu. Gatotkaca. Stijo wonten timbalan. Cubluk ing nalar cingkranging samu barang ku ya kowe. Lha nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok sik to? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane Si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kok sik to? Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe. Aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi? Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir. Tak paringi. Ning yen nganti mengko Durna Cidra ngubaya, tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ngestahaken dawuh. Luar ngopo? Balekke pusaka. Truk, nun. Goleke Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ngene ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki kok. Aku ora ngerti Durna endi, Gong. Nun. Goleke Siwa Mandura. Sudi. Lho. Tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonan iki anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe.
Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngethak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae. Maleso ning kowe goleki Jiwa Mandura. Wis gawe males, nyo. Emoh. Maleso ora apa-apa aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki? Tenan. Piye? Sakarepmu. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Panembandana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, piye Dimas? Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Trakasura ini kok nggugu arepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kakang Setijo, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca lho wis ndapuk Senopati ora ning kene papane rembugan menyang endi ning jaba babu yayi. Modar we. Arek ra lunga. Kena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas we. Ora ana wong apa-apa, das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah, sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe iso ngeplaki Petruk. Nyo, godo sirahmu. Tiyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho. Dolanan guthik kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Lomeng mraktekke kok mraktekke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggepmu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bares engko. Lho. Wani nglimpe ta. Wajake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena, piye Wadi? Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kadrenging rasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi kumajan iku kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh
yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Nyai Prabu Duryudana padha keplayu saora-orane jejereng Sasrawirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusane ngadil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa ki taran karo wong tuwa rasa kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh, won nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kaliyan Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Bagong, brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi linggo wis miring. Nggone cupet e. Ha ya rasa-rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh wae. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok ming kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kampurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara Ndasena wedi bapakne. Oh, bapakne kok yo. Kowe kira bapak wedi ora? Ora. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget Kong. Getak ndara karo Daron. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, lah sembodo sore mau gleleng ya, Tru. Heeh, sapa-sapa dijotosi kene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Tru. Oh, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe kene? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot ki ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Bantarja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu, wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ing kala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Setija Bumanara Kasura. Kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Setija tekan kene? Inggih, Wa. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pamadane apa Setija anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok kae. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, baleke. Ya. Apa tak titipke bapak? Ora. Baleke dhewe. Ya. Baleke dhewe kok aja titip-titipke bapakne iki anggepe bapakne iki kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapakne. Pira bara iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya ora-orane digunyer. Digunyer dengkulmu mlocot. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Kulinamu ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya.
Pati Ngastina Raden Gatotkaca rasa dadaku kan gunung tanpa guna Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina ayo jajalan Gatotkaca pecah diadamu wah Gatotkaca Gatotkaca Stijo wonten timbalan cubluk ing nalar cingkranging samu barang ku ya kowe lha nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten lho kok sik to kok kowe kok percaya karo Begawan Durna kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawala Antasena kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono Eyang Durna ngendika mekaten kok sik to selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama tak paringi nggih tak paringi yen nganti mengko Durna Cidra ngubaya tegese ora nyata ucape Begawan Durna Traju Tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati sampun ngaten Rama ya bali ngestahaken dawuh luar ngapa balekke pusaka truk nun goleki Durna teng pundi wis kowe goleki ora ketemu tak ajar kowe waduh cilaka iki suwe iki iso tekan setengah 6 ki kok aku ora ngerti Durna nang ndi gong nun goleki Siwa Mandura sudi lho tak ajar kowe sing akon ngantil aku mau sapa hah bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu ora sudi aku lho wani karo Antasena ora ning aja ngono kowe iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang wela sing tuwa melu ngethak lah kowe iki ngayal kok ngayal apa aku lho bar dikampleng Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng ya wis ngene wae maleso ning kowe goleki Siwa Mandura wis gawe males nyo malesnya emoh maleso ora apa-apa aku ora pasang walat nan yo asli lho iki tenan piye sakarepmu piye Mas sakarepmu wis gawe maleso pisan bae tuk ngono terus goleki kok anu Siwa Mandura ngapusi kaya engko bales kowe ketara kedap-kedip mripate sapa wae kedap-kedip nggih wis nan iya aduh saya ya nggih wis to engko iki wektune slantek lho iki piye to iki arep mrene rawani lah kok malah aku wani iki piye sorry ngono guyon aku ki ratu kok dijak guyon rumasane aku ki Nalendra nggih dicuthuk dadane sampeyan dhewe apa itu mbok digobali wus kok sino Mandura yo ge wis yo wis kono dirampungi yo dirampungi Dimas yo padose iku yo piye ngopo aku
sampean dipadosi Ndara Antasena. Kuwi lah jagat waisane Bathara. Eneng apa Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampe nek dhewe kok aku ya mung ngirokke suara Ndara Baladewa kok. Aku ya ngurung ketemu Durna e. Ya. Lho, kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku golek Durna, aku golek baleni ya. Kae lara rampung selak padang malen. Mbah, Apa, Nger? awar balekke pusaka. Oh iya tak terima. Nyo, Oh iya. pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Petro. Ora edan kowe iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Petro ora edan. Wah, kowe iki pusaka tenanan. Nyo. Lho pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima ya Antasena, tak terima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya Antasena ya. Mboten nonton e. Sapa? Kang Wa Mandura. Lah kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusu apa? Tak goleki e. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun dadi Ngundurke pusaka, Pakde. Pusaka apa? Lho, Pakde rumangsa kelangan pusaka ora? iya nenggala Tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake nenggala ora ngawur. Yo. iki mergane wae. Oh, tak totok siramu modar kowe. Kene ya dawa dira pusakane dhewe ya, Tru. Ndekno nek wis nyekel pusaka. Iki pitik sapa mlebu perkara aku iki. Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta. Yo, tak trima. Ngastina tak kundurke, Pakde. Yo, tak trima Antasena. Wo, sinuwun Ngastina sajake ora trima, Gong. Halo, mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa. Dendam karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara. Yo. Ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe? Arsa madangi jagat mungo-mungo sapucaking wukir gunung-gunung pun paripurna. Ya. Purwa Madya Wusana pun wilujeng samudayanipun. Mugi-mugi wilujeng lancar lan tansah nampi yuwananing Wang Mahanasa sak lami-laminya. Ya, Semar. Nek wonten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten jeneng menungsa ya kedunungan luput, kedunungan salah, kedunungan lali. Ya, Semar. Surasudra janing kang ratsuh brasut kaping 10 Darmastuti rahang sami makarya rahayung samya pinanggi Ndara.